Ah, iki sebelah kanan kini iki ono backdrop ya mbak TV ning ngene. Ah, iki langsung nang gone area dapure. Dapur bersih nih lho, wapi kok ngene yo. Ah, sebelah kanan kini iki lho, tuh. Wes level ready, kolkase yo ready, tempat makanan iki yo ready yo. Iki cocok ge makan keluarga besar yo. Ready yo. Ah, saiki langsung nang iki, geseran iki ya. Iki sebelah belakang iki nggon area taman mini ya lho. Ready panggone rasan-rasan, tapi sing positif ya. Ojo negatif golek gapi yo. Ah, saiki langsung lanjut mrene. Menggok nang sebelah kanan kene iki. Iki nang gone kamar tidure. Oh, wapi ngene modele. Oh. Wis mburi backdrop lho, ono lampune cempretel ngene ya, wapi kang arep logo yo. Oh, sebelah kiri kene iki iso dikenggon tempat make